selawe. Kowe ngerti nah, mudeng lah gunane. Foto-foto, kok kamar tidur, kok kamar mandi, kamar tidur, bojone ayu, capete putih. Ini lho, Mbak. Ini bojomu to, Mas? Teko nang ngene iki lho. Bojomu ayu capete putih, nganggo ngene iki wangi-wangi, cepet meteng ngoten nah. Mangga lorone. Mangga telu, tunggu nang. Ayo. Lah sapa nek ora? Ya mangga. Ya mangga telu ya. Es papat 5000. Nyo, tenan to. Ngindi itok ae. Jangan, tidak bisa. Manut kowe. Ini mau nyambut kaya gula hasil. Ya gula hiburan, ya gula hasil, ya rena-rena ya. Ini hasilnya kurang oke. Sudah rumah gunting. Tak sakit, tangpuluh. Tangpuluh, telumpuluh, selawe. Tapi rumpuluh, monas. Sepuluh, ibu. Gunting roti sesu. Mau, lewe, itu emang, ibu. Langsung serubut. Berubut. Mana, ibu, mana? Orang. Orang kan pasar liar ni, but cepat ganti ini ya. Rubut. Kami gua ke bagus langsung itu gua ni. Tenan. Baterai rong terus gede entah. Entah nulu disperse tanpa sisa. Pintu kayu jendela kaca. Bujurnya ayu pecahnya kaca. Mana mana? Mana mana? Yang tahu siapa? Mana mana? Sana, rari ini dek ya. Solasi. Ini yang berdiri mana ono loh? Solasi. Solasi. Mana mana? Tunggu nen. Iki lo. Berni ada ini tunggu bareng ngeyop. Ngeyop ya boleh. Boleh. Ya tunggu yang ngeyop. Ada rakyat, anak sing masang ke negara ini. Ada gue selat itu sih ini ki. Gue selat itu gue kota kok nu. Biar ini mana cah? Masa nganti rapa Yusin aku. Aku dingin sih penonton hari ini aku. Berapa biasa nih raya nu dingin sih tenan aku. Ini sih ngomong batin ini cepat aju nu ya. Anak lagi nu, bangun ya teko kau sirin lo. Anggo topi. Satu. Sakit, petang puluh, telung puluh, selawe telung puluh. Wah, selawe. Arang puluhnya, cici. Luru. Wahka aku. Lagi mulai apa? Wah, sekarang lah. Suwan lah. Pelamaan. Selak pelantikan. Oh, cici tak. Ya. Oh. Ayo. Ya, arang puluh mana? Cari cici. Rp. mana? Loro? Loro ya. Alah, woy suwan ya. Ke apa? Ya. Saya telung pula yuk. Telu ya apa-apa? Luar biji. Tunggu-tunggu, gotong mayit no. Apa? Tunggu mana? Rp. mana? Uwes ya, wong telu berarti wong papat ya. Mana oke apa-apa, rezeki ya. Rezeki ana sing ngatur Gusti Allah Subhanahu wa taala. Rasa dibletik-bletik kaya mangun wonge santai tapi pasti lho ngono. Nyambut kaya kemrungsung. Wah, sing nang omah tak bel tak kentangi kok. Tangi aku. Bengi rasa arek. Nah, sapa nah? Rp20.000 lagi. Santai tapi pasti. Wis ana sing ngatur wong urip di dunia itu ada yang ngatur. Siji rezeki nomor loro jodoh nomor telu pati yang ngatur Gusti Allah ya. Wis waktune dicabut tetep dicabut ya. Ora marga loro jantung wong biar loro mati ya eneng ya. Nek metu dicabut kok ya. Ya ora mesti. Sasa ora ya ana. Ah kelama apa Bang? Namu kebes ngene. Iku waktu tangi terus. Iku apa cah? Pariane wong anyel ya. Wong ciri-ciri tidak beriman ya ngono. Wong poso kok membeduk ya. Poso membeduk ya. Kaya wong poso. Kaya wong poso.
lagu lagu ini kayak wong poso. Ramblo mana? Jalan? Budi? Abis budi? Jalan mas? Mata. Ramblo mana? Lu kok mangi sedih tak mau bareng yang ngono kae kok. Pacara menghargai bakul tenan iki. Bakul dong rampung dadi tinggal lu aja pacaran wis ra menghargai tenan. Jan nyepelek tenan. Piye sing kasine kuwi. Pasir ngendi? Dari Jakarta deh. Dari Jakarta. Dari mana? Dari sini. Lu dari sini dari tadi mau ngono. Bengi bareng ini. Ra apa ya bengi-bengi ra apa nek poso bengi bar maghrib bareng isa. Sebelum imsak ngene ra apa-apa bojomu. Ora ngene sebulan ya rambutmu rontok tenan. Rontok rambutnya tenan. Tenan kuwi wong wedok ya tenang ae. Ngrendedet ya turung lipus. Ngene nang ngusek ae. Coba ra percaya golek ana ndi sing imane kuat ngono kuwi ya. Wong wedok tinggal tinggal bojone mati dadi rondo terus ditoke santai ae. Wong lanang tinggal mati bojone banyak 80 dina. Armo rambutnya rontok tenan. 85. Ngendi? Apa ana? Dalakon Karangan nomo. Ngendi? Ah, ane kuwi pelecehane. Pokoke yo jenenge. Tambulo, Selawe, Rambulo, 10.000. 10. Kowe jarang ngenteni 5.000 to? Ternyata mbah iki yang ngenteni 5.000. Karo kowe calur. 5.000 yo. Ayo. Ambare apa? Ambe janda to mut pucuke iki lho. Ra nggo iki ra apa-apa nek gelem yo ngumut mut tanah wet iki. Tapi lho, opo mbok sileh ki rondong. Gah. Mangapa aku lak yo 3.500 to Mas, Mas. Aku 3.500. Kowe jane yo ketegeleng le ngenyang nek kowe. Wis ra nggo pedoman tenan. Pedomane butuh ngomong ngono wae. Urip tanpa pedoman. Selawe. Kowe ngerti nah, mudeng lah gunane. Boto-boto kok kamar tidur, kok kamar mandi, kamar tidur, bojone ayu, tapete putih. Ini lho, Mbak. Iki bojomu to, Mas. Teko nang ngene iki lho. Bojomu ayu tapete putih. Nganggo ngene iki wangi-wangi cepet meteng ngotenan. Atau damon iki metenge apa? Sudah. Saya tamblo selawe romlo malah 10.000. Tolok sisi. 10. Patang di sini, gunting di sini. Ada tulisannya, gambarnya ada ini. Ya sebelah itu lorongnya, wes. Ayo. Ayo. Loro deh. Ini, loro. Oh, mati oka ya, wes. Loro, 10.000. Biasanya teluak ya. Sebelah mana ini, loro? Kerumunan. Masih mulai kok. Sebelah mana? Mana? Oh, biasanya telur loro. Belum ada. Belum ada. Nah. Pokoknya telur iki telur. Masih. Coba lu. Lek banyak aja. Selima loro Mas apa? Wis belum loro mau beta Mas. Mau pira loro? Aku aku merungsung ngangane. Menang ngaco aku merungsung iki. Ora iso wis gelem kok. Aku nek kemunan ya meneng ayo. Keblantar beker-beker iso ya nasibmu nak anu. Aku yang lho kancung yang rendengi 35 gogo itu. Ya tambah sisinya ndak nesu ya. Ah saya gara-gara yang ini siji aku dipujek ya. Mutar plan repot nah aku. Aku mutar kesombongan nih kari api itu alhamdulillah. Nah 10 menit telu je. Peniat tuh kurang. Kalau ngantuk je. Ya ini. Rek. Ku. Nih 10.000. Sebelah mana? Oh, lewong bagus itu. Oh, itu apa tapi ada di dari kita. Apa tuh? Diamankan sangat itu tipe. Apa cepet? Nih, selesai. Aswan aja. Lambat. Sebelah mana? Bayaran buka pelari gendulak gendul. Siap bayaran. Sampai lagi yang narik untuk ini ya. Rabetah ya terserah. Ya, 10.000. Potong ngene kono ana layatan iso teko. Saking medine iki. Kadhe pecah ta. Panggone mati nek ora layat. Kebono pasar. Oke, 10.000 ditendi. Tarung ya tuku to ndekne ning glibet ta. Tak ledeki ndak ndina kene to. Sese ya tuku mesake. Lah wong tuku nang aku jamar gemesake ya ana, amarga butuh ya ana.
Pengen lebih tetap ya, no. Sama lu orang mau? 10 mau? Oh ya. Boleh guna, telu? Ayo, Pak. Bojomu ndi? Wah, bojomu kan megawati andeng-andeng ini. Belum pernah. Lah ya neng ngundung ya neng Mas. Usum kampanye iki lho Mas, wong iki lho. Nah, kasih Ganjar Pranowo milih Pak Anu Prabowo. Oke, gas, oke, gas. Wis. Wong kasih Ganjar Pranowo milih Prabowo, ora tanggung jawab iki lho. Milih Jangkar ta. Milih ra apa-apa terserah, gas. 10.000 ya. Boleh. Payu ae para sing kula kok ora apa. Golenya digalane payu. Jembengnya opo, Pak? Suwan. Sakusek. Sebelah mana telu? Lho, saya nak bakul nak kondang. Ya. Ya dijali sini. Sini kemarin. Ya, oke. Enggak usah. Kowe nak minta ijal sing iki kemarin yo, rasa tambah. Ano? Kemalan iki. Tak jelas sing iku rasa tambah. 1 2 3. Semula mana? Ngajung. Mas bojomu gandengan Mas aja sembrono lho, kowe wong lho kene ya. Lho, sing sita nggih nyangeni pangan codot kok. Tenan kuwi. Garangan to. Itu codot. Garangane sikile papa, codot loro. Sikile loro tangane ora codote ora duwe ning menek. Sekilo loro. Wong ya teko. Teko, iki kase putih. Kene gak ngomong. Ana bolong pandu, Pak. Bojone wong tuh pane penak. Walah, iku serat atone iku. Wis kuwi pasar-pasar akeh nggo conto ya ngono. Wong nggo conto. Ya ngono dak arep nglamar dadi RT. Sudah. Kasake 80. 80 lare. Abe 15. Lare 10. Oh, 10 Mbak, bojomu kan tuku, Mbak. Eh, gapi itu gue mutan lumayan. Lho, gue mutan amat lho iki. Aduh. 10, Mbak. 10. Lho, dengan tadi 5.000 tak dul. Garane papa setengah masa iki 500. Ya ra. 10.000 kene. 10.000 mana? Besok ya. Hah? Saiki ae. Saiki ae. Ku ndak kulino ya. Mun aku lali, sing lali aku dudu kowe. Aku mesti ora lali. Aku bareng ngene ora tau lali ya. Ora lali baleni meneh no. Jalingan baleni. Heeh. 10. 10. Cak nang hotel kayak anduk cilik. Arep. Ya kanjamu. Kanjamu. Lek kanjamu sing ngendi? Oh, itu, itu. Ganti korek gas. Mangai uji si. Boleh mantan ini ya, cek nol ya. Mangai uji. Mangai lorongnya. Mangai udah lu tunggu dong. Ayo. Lah siapa nih orang? Ya mangai. Ya mangai udah lu ya. Es papat 5.000. Nyo, tenang toh. Ngindi itu aja. Cah tua ngindi iya. Nah, tiba. Mangai empat. Mangai empat. Ya. Mangai empat. Tuh dua, tiga, empat. Mangai empat. Cuk, tambah 5 ya, Pak? 40. Ya, sik ya, 40 ya. Sik urut, sik. Jadi mbok lepas ya. Tenang, jasa ada. Tenang sih banyak kok. Ada. 1 2 3 4. Mangai Bu. Mangai Bu. Mangai Bu. Mangai Bu. 5.000 lagi, Mas, Pak. Hah? Mangai 50. Lah katanya 40. Ngeten? Pas. Ya, oke. Okay. 5.000 4, ngacung. Oh. Mangai Bu 4, yo. Mangai Bu 4, yo. Mangai Bu 4, yo. Mangai Bu 4 meneh, yo. Mangai Bu 4 meneh, yo. Ndi Mangai? Ramur ora buak tuku nah. Mana mana yo? Boleh cekel-cekel ndas. Gasmu itu. Ada mana? Mangga umpat mana? Mangga umpat mana? Nih, sama mana? Mangga umpat mana? Duit teng celorot.
kaya singo bareng. Raja singo. Raja singo kuwi. Kulina yang baben ya. Si loro. Mangane mene? Buri kuwi lho sapa? Mangane mene? Mangane mene? Mangane mene? Mangane mene? Tetep ana meneh. Mangane mene empat. Iya. Bungin di. Jos. Buka sini. Jos. Ngono wae. Mangun Jaya. Lho kok demen nang ae? Oh, piye ngun? Mangun Jaya jos. Mangun Jaya. Jaya. Jaya jos. Jos. Jos, jos. Jos. Wes. Jos iki ora kenek kopi ya, kopi jos. Nah, tak siji. Jul. Nek tak ungkit-ungkit terus iki. Jul piro? Ora ira nokas. Kayak sita diungkit-ungkit ora ning gasak kayak ngene. Tak kon wae. Belakang. Mangga Bapak. Tak kon wae wong liya kok malah. Iki artine ta iki? Aku papat ayam yang api mau. Jembang plastik dicat terus. Ayo. Mau ora? Nggih ra sih tak dicat terus rame wis Mas. Lho, wis ora ketok ndi Mas? Kowe nggih ra nyang anu yen di golek irane. Kowe mangkat isuk ta? Oh, tak goleke nggih iki. Are tak ajak nang hotel ya sriku. Kembali 5.000. Oke. Okay. Ya. Nah, tambah sisi Mas Rogo Mas. Oke, ya. Rasa kerasa kerasa. Mana mau mana? Tunggu dong. Eh, budi. Tintai sana lagi. Mana mau mana? Empat. Ibu ibu jangan ada. Ibu sesuatu. Mana? Ibu sesuatu. Ibu sesuatu. Bodoh. Bodoh bodoh dah ya anak. Wong tangga ni mati lah lajat yang kene ya anak. Hai. Cari lajat yang bengi ini, tahlil ini. Oh ya, mana masa ramah kata. Digoleki tanggane nganti bocah yang pasang legen golek sapa cemplon ngene iki sing entuk elek aku akhire dikira aku ngajani ngira rak 5.000 ah kita kan Mas eh sapa nyang di bulan ya dolan tak golek iki wes 5.000 entek kabeh mulih nih Mas ya mangga Bu Bana. Empat biji. Mana mana? Yo. Wah, nang ngene. Jedul mana? Tidak ada, ayo tinggal ke. Wis esuk kuwi. Esuk bocah. Bocah ya ben. Bocah hari bahagia. Bocah hari bahagia kok wis susah. Hari bahagia. Loro gratis. Hah? Ora iso. Aku gawe jero kek kok. Lebok esuk no. Balon yang mana ya? Ini ya Mas, balon yang ini ya.